depanku tanan tai kenyatane koe malah milih dikekepong liyo. Apa koe apa hatiku kutu kehilangan wong sing paling tak tresnani ra tenan tolan ra ten apa ne ora si jelas ke karo wong tuwa wis nglakoni tekan semene akhire bakal bubar pisah koe kekudo tresno karo wong kono sakno ya mas. Ada yang tolong ya? Ibarat ya, satu, dua. Ano liriknya, Ibarat so mendo sore mbok larani bengi apa? Mong bisa